cek panas tenanan ya mas. Cek panas tenanan. Ayo piye mau yo Pak. Gak diplas kayak gitu. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki deseh persiapan mau ikut kocek jagung di baunya anak lanang guys. Duh, sing apik iki ya mas? Tunggu. Endi? Gak sing anu ya wis. Iki panas ditutup lah gak apa-apa iki. Pak Sugi gak ikut guys, gak iso melok. Pak Sugi nang omah iki kerjaane akeh, duwe tanggungan ngedono pasir, duwe tanggungan ngedono apa ya, kumbung, waktu kumbung. Ini ya sing melok terjun iki dhisik tok ya. Sing terjun dhisik, kok dhisik gontek, adike dhisik bonceng. Ini banyune wis tak kene ya. Jarume Persiapan yo. Mbah Ratemi cek nutupno wae sapa ndi nggih? Jayu sing ngat. Heeh. Iki ngene Mas wis bujil Mas ngono rontok. Yang genah jare dalane genah kok. gak tas jeblok. Tak kalungno ngene biasane. Ngecek mbak sih. Ya aku ngecek Maidian. Kalau kok kayak tas nyodos nganu. Wong gedino yo ngene iki. Wis tak persiapan nggo. Aku lek gak emplok-emplok apa-apa Mas. Wis dilanjut neh ya guys. Tak kayak adik-adik sing salah. Bismillah guys, mangkat.
kono ceromono budal dhisik iki yo mampir wae dhewe yo ngono ae. Ayem gak golek-golek ya wae dhewe. Aku nggak sekolah sore. Aku mani jongkok taruh mana gak tak klopo gak Apa? Kok kowe? Ngantuk sore. Wah lagi malah sega kowe cek panas tak tutup malah buat kowe. Ya, sega aku malah cek panas. Wong kowe pe ngopo lha lek prene iki tak ngekeki nek aku pengen yo lek yo kok pompol aja tak pengen jowo coba aku iki ayam jowo dhewe lah apa kono malah wis ditinggo wong kowe malah angket iki kok budal padang-padang lah awake dhewe iki padang kok rasa pade iki nek ono budal iki ngono lho ora wis ribut iya ngono kon budal awan-awan ora usah peteng-peteng lagi mau dilarno kebo ning bekal opo ngono iki bakar iki elan-elan lah ya Mbak Mar iya agar kowe lon-lon kudu drelone ya kudu nyuruh ngerok ora mau kaya tau lah jalan sing rono nek anu kan apa lah ya nek gitu ae. Iku sing terus ae sing 12 ae kok. Bismillah. Dur. Ya Mbak kok. Lho kelek juning sih mang malah wis 12 kok konti. Alah wis elon-elon lah. Waduh. Yang Iki jagrek iki. Jagrek iki ngono kalung kompreng. Wah, wis alon-alon lah sak toke sak tutahe wong. Rezeki iki wis enek sing ngatur. Ya iya jangan tidak. Lho gak regeno lho aku lapal kok iso kok wedi men ra dalane lah kok. Iso kok koyo angek pisang pindho ae. Bismillah, guys. Muatane sakit luweh iki. Tengah kita luweh dhewe. Metu kene Gak penak sing jablas kono lek. Penak sing jablas rono ae. Sing ndi? Lah ya mbah. penak sing rono lho aja. Kok gak ro kae. Kae ngenteni lek Parini, Dik. Nek aduh meneh lek ketoke ya, gak. Aku tak elan-elan lah Ya, tak dhisik aku. Ya, penak kene. Pancare iso teka kono. Lah lek Mbak Parini yo blas urung tahu kok yo.
brujal-brujal iki dalane ngene ya. Lan mlebu jero rono iki Yo ngono kae lah aku yo kae mlaku kae yo. Nek paling nek terang ngene iki yo nganu yo. penak. Wong Mas Aji sik mbok nggo piye? Ndek sore kae. Apa mbok nggo kayange iso deh ngono ya. Tapi ditokno ndi kene ke kono. Sing ndi? Sing gone Mas Abis iki. Ketindo. Sing metu iki Loro-loro niki apik kabeh, cuma nek kono kan munggahe cocok lho ya. Kowe iki nggo entekno ngono aku iki. Munggahe iki dhuwur tenanan ya iki. kok medun nek aku gak kuat. Lho nek sing iki gak munggah, Nek iki sing gak kene. Sing kene iki gak munggah. Jagrak iki jane perlu mbok taleni ya ini. Enggak. Blak iki. Iya. Iya. Sing medeni iki jagrak. Nek Mbak Par kae, guys. Lah jujune klambiku mah kok gak kuwi, teman kembaran Mbak Par. Lah iya. Lah aku ya penjulik kafu teh iki. Entoke wis iki ya wis. Pokok iki alus lah yan. Penjuli jen juga kok. Iki sing koyo ora ono ae. Tak par kok tau kene ya. Iso tau. Iya, bawa Mas Ari bak rene iki. Ayo Rono. Ndak krungu wong iki. Wes fokus nyetir ae. Nek Yanto yo melok. Aku nenggo-nenggo aku kok Alah mau man kantoran kae rek. orang aku gak tau kabeh. Aku jalan kok kerasa. Marai motore beat le, wis sampean dhisik lah iki motore mati motor beat ngene. Lah ning kono dhuwuri munggahe. Nah aku ya seneng rene. Edak kok. Nek rene iki edak yan malah nek sono malah mukung. Malah edak kene kok langsung munggah ngidul ki langsung diteko. Gaune kok. Ganti lah Mbak Par ini barang itu tinggal loh guri guys. Nah, kenal pote. Tapi kan jembar timbangane ciut. Mbak Par ini mah yuk guncean kok. Kalau gajah sah putih nganulan. Lah, alon-alon lah. Terus dalane kok. Piye? Ini jalannya iki. Ya munggah mundur. Heeh. Ya, jalannya. Foto wae. Loh, walah Mbak, kucang sing ning. Lah. Kok paling anu Mbak, sik kari ning omah paling. Kok nek sapan-sapan tak cangkingno. Yo. Tapi iki ngene lah genah ya, timbang sing kono malah sing kono. Iki diomongi Mas Haji saku, enek tipake wong usum jagung halus deh, dhuwur ngono. Maksudnya iki yo penak ngono. Kok tegang aja, mungkin gak Enggak, aku ki gak tegang ya biasa yo anut selain motoran nek. Sing mari iki yo jagrakem kuwi lho, mesek-mesek
Ini. Wah. Alah, rodok lunyu yo sing marai. Kalau Kena lamur jane. kena awan yo ora. Apa kena awan nek mulih metu etan lah yo. Mau muga-muga nek Malah penak relak. dicek aduh iki. Ya kuwi karek munggah ki tranjur ngetan wis teko nek. Lah nek etan iki malah lantik-lantik yan. Malah adoh etan. Mas Ajis barang nek ngarani malah edak kene Pak Su barang. Ngakoni lah yo metu rene wonge. Metu sing dalan kantoran kuwi lho. Ndes. Lah wis Miring. Iya turut kuwi lah. Sik, guri iki jane wong e. Gak. Aduh, Wis santai lah. orang keringkingan. Santai. Mbak kali yo medun aku lah yo medun. Oke, tak panas ini. Sik. Ya, medun lah kowe. Nah. Ya. Kowe iki yo ngono mos sajane iki rene iki kok mbok blingerno banggal telo ki yo macet to. Wes halus lah halus. Aku tak mlaku kowe nang munggah rono. Mas, Mas. Wes ayo. Iya, wes terlalu halus Yan. Wes ayo nang terus aku tak mlaku lah. Ngene lah yo semangat yo guys, semangat. Bature akeh. Meskipun dalan iki wis koyo ngene lah yo wis ora wegah. Nek kapok ki wis ora ngene iki guys. Kapok ki pokoke pisan pindho wis. Dhisik ora ndek kapok. Mergawe kok kapok yo guys. Bar munggah ki engko wis apik Yan. Elek saithik tok iki Dik. Piye tak surung? Ya ngono alon-alon. Nek motor Harley ngono kaya jerantal. Mungkin motor Beat ya halus. Ya munggah rono medhuwur. Kowe munggah apa aku tak nyegat kono. Aku tak nyegat kene. Iki ndeknane blotong kae le. Yo kuwi terus munggah ngetan kuwi anjur Dek wis teko Dek. Nek kene iki gelis, nek timbang sing kono gelis kene kok. Nang metum jane kidule kene kok. Wes ya mulai gonceng. Bismillah. Alon-alon lah lunyu nganune. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Walah perjalanane dhewe sak jam dhewe. Mas. Ngapa gas bareng sik ada angel Pak. Tekokan ngene ya. Itu dhuwur. Piye? Itu dhuwur gak wani ya kok nek geser. Ayo mungkin sik sejeluk. Dekokan ya. Kayak munggah bareng kae sapa ora ayo Jen, kok aku sik aku. Bar munggah kuwi wis kuwi dalane apik kuwi. Ayo tak surung. Loh. Bismillah. Ayo. Kepater, guys. Ayo, bismillah. Iya. Bismillah. Saya anak ngisor ki apik Mang Yan. Lah sing halus yang kita dhuwur wis nang tumpaki. Wis perjuangan wong loro, guys. Susah senang ya wis berdua mbek adike dhisik iki. Lah kono montore ora bit kok dhuwur. Wis nang munggah sik. Kono montore. Loh, elan.
Lah. Dhewean koyo ngono lho. Iki nek udan yo walah. Luwicin tenanan guys, soalnya watu-watunan. Ngantek dikeki brambut iki perkara wong usung jagung. Bleset paling. Iki wis mulai apik ya, alhamdulillah. Ndi? Iya kayak Pak Heri. Sing nggone Mas Arif yo kene leh malah. Kayak Pak Heri ketok kok kene kae. Idu iya metu kene iki sakjane. Timbangane kowe metu sing etan iki malah cek. Mbah kowe mlaku suwe kok mbah kok. Mlaku lah iki terus metu kene yo idu. Metu sing ndi iki sing dhuwur apa ngisor? Dhuwur lah. Kuwi terus karek anjur munggah kae wis teko nek walah mbak kae yo mlaku wae leh. Tinggal selanang paling. Iya kae lho dalan wis halus kok yo ditinggal ya, Cak. Iki Iya, jablane terus kowe. Lho rene mulih sing dalan kuwi ya, Yan. Lha pen ndi kuwi iki? Ya yo Iki engko mengkok sing iri. Engko nek sing lurus kae teko mbaon sing ngene Pak Heri. ora teko sing mbaon sing diundho ndeknane kuwi lho. Sing ndi iki? Rem etan iki lah ya. Ya, alon-alon. Halus. Halus. Garing jalan. Yo, sing kene wis dijujuki wong ki lho. Indra blok elek sapa mang? Dodal bengi mang leh. Kene umpan ngisor-ngisor iki kok paling. Alhamdulillah guys, wis teko gugup. Ya Allah. Mbak motor banter-banteran. Aku elon-elon lah. Bocah wis Apa tiba? Sing kene iki diteboki wong karek kene karek uman ngisor kono yan. Alah mbah guys. Alah gringgingen tanganku. Wis tak medun. Apa wong nek wong wedok ora nek diandalno. Blas. Kene lho ndelijir, Bos. Enggak Lah mikirku munggah ku lho Mas aku ki wedi. Ora kono Walah. sering. Kok nek mulih ya, aku ki masker ki ak nganu Mbak diumbah anakku. Gak apa-apa. Nek yo lah aku gak roh nek sampean melok mari. Dikai dik. Heeh, lah yo gak roh nek Bu kowe rek duwe abri kok ndi nggone Mbak ngampon aku. Delokno ngumbah. Mek 5 kas. Mek 5 ya. Ayo Yan, nganune kayak kene ya. Terus tambah 5. Lha kuwi masak apa Mas ya nek gawe mie ya? Kopi ya, Bos. Olah kopi. Tuh. Sik ngonoku. Atuk man aku wis ora nggo gembreng ora uman yo tenan yo Mas, Tuman. Apa gembreng ya? Ya. Oh, man gembreng dogo Endi? dhewe kok. Lah aku diseneni Pak Suwek nggowo dhewe lah engko nek teko kono. Enak sing nggo sapa? Kok dogo dhewe dik. Ayo Yan. Kene sing nggo men Lasmita karo Wartono nek iso. Sing nganggur. Oh, lha iki aku nebok endi ngisor kono? Ya aku gak roh. Parake ning ndi nganu Yan awake dhewe Yan? Aku Ayo. teko kene iki wis enek nyawa, Bos. Gak roh. Lah iya. Kedisikan nyawa? Lho lek Wartono lho jam 2 jam Jam 3. Jam 3 budale. Kandhani. Golek pangane kok ngantek gak tuku yo. Jam 3. Wong loro tok tapi karo Ya, Lasmita. wong tak gak mau tinggal kene sing digo banyune tok ae. Iya. Kayak ngono. Lah aku nek kudu sarapan sak wayah-wayah. Ngono ya wis ayo. Iya, kena digowo yo. Berarti nganu, sayuke tinggal, sayuke tok. Kena digowo, Guys. Aku melok gas ngentekan. Iya. Lho, ala Kang Jayus barang kok iki. Walah Kang, denger tak enteni ya emang. Aku ada potong kaboten Yanto. Heeh. Niru nyeker-nyeker engko. Alah nek wong wedok kon banter piye? Ayo. Ya wis, tak pindah rono aku. Kene sing mulon
Tapi adikku malu Mbak nih ndi Mbak? Dia engko tang melok grup rono kae. Sopo aku oleh? Aku yo masak sik lek. Cara mbok jak budal bengi yo sing omah kok lesu aku. Lah sing omah lesu ae. Lah iya. Walah yo ketele kok ngene ora nek pulur. Wong iki diciri kabeh ka lho marah iki. Dalane renek. Iki dhisik rek iso pisah karo batur-batur iki piye, guys? Mbak Par yo ning kono, adike dhisik malah codose ilang. Lah terus piye iki? Lek Wartono. Endi Lek Wartono ki? Ayo wis kok kene lah. Bismillah. Nggo mlaku rono. Bismillah ya guys, mergae iki ya kulon ki nek Mas. Mbah wong ndi yo gak roh iki campur aduk iki. Wong iki wong 40, mbah wong piro guys iki? Malah dhuwur jagonge guys sampai wonge. Sopo Mbak? Tari lek saji. Aku ki mare yo ora roh yo Mbak sing golek wong iki lek pri. Aku ki yo melok wong bojoku mare gak melok ki aku dadi gak. Saji yo. Lek tari. Saji gambu le. Iya. Ora teko kuwi paling, Mbak. Tak tok kono. Gak ketok, guys. Dhuwur jagonge mbek wonge. Lah ya dhuwur jagonge kula sagakku tak kek kono kae wonge ra ketok. Iki nek ndur gedang. Hak larung buah ya malah babar pisan, Mbak. Ketone sapae gedang ngene. Menek gedang yo ndur ketok. Walah, lah aku kok yo ora kotak Mbah kok menek gedang barang iki. Ketok lah dhuwur. Malah ra kotak ki kok aku. Aku tak nyedak ndur ketok. Ya rene, Mbah. Nek ora yo ora ketok wong aku ning kene dhuwur jagonge ya. Gak ketok. Ketok suarane tok Mbah sing krungu. Ketok nek kok ngono ketok. Weh, aku nek geningan ketok. Nggih nek kene lah sotene ra ketok, Mbah. Isine nek gak udan lho, Mbah, nek terang. Udan dalane terang malah dan ora sido. Masak ya. Ya mlaku ke kono le. Walah, Mbak. Sampeyan tau melok iki rene kene? Enggak tahu, urung tahu. Enggak sampeyan ngejak. Walah. Hah? Sampeyan ngejak. Alah yo surusane lek Yanto kono nek ngamponi paling golek lek Yanto. Aku kira tau kon golek wong Mbak. Kabari aku yo oke. Ngampon. Melok ngono aku iki. Ngampon apa nek gone nyaman. Walah, arepe kok kabeh ngono lho. Arepe Mbah Suwoto iki lho. Mbah. Nyaman ngono. Wes megah. Nyaman kuwi karena tokeh. Iki cek batang Mbah. Oh, ponakane tokeh. Mbak? Oke nek liwat kene. Adikku kok? Iya. Lah iya paling mengisor rono lho. Paling. Ora nek liwat kene. Dumungi codose ilang mang bingung dhek kok. Codose gaek nek kena.
Tapi kan jalaran gula Emang gua entuk prank sih. Iki goprak sing kono kae ya, Se. Yo iki rontok cek nganu, Mbak. Iki tiran guri marai. Ora iki untuk sik. Guri Mbak, dhisik nggone Mbah Pomo kok. Dhisik nggone Mbah Pomo, Mbah. Sing iki guri kok kene. Lah nggih. Iki 48 nek. Iki wis garing. Ramene kaya pasar iki. Lah kok ndang iku nek numpuk. Kok terus ngalah ngisore ya, Mbah? Ngalah ngisore ya. Ayo. Itu, Mbah. Mari kono pasare esuk, Mbak. Ayo. Ora ketok iki, Guys. Agak ning kene wong empuh ning ndi iki. Apa nih, Mbak? Ayo. Lah Kang Jayus malah digendong apa ya abot-aboti. Lah aku apa tindak tadi malah iso. Lah apa tindak tak malah iso. Aku roh mau ibumu nak. Lho, kok mbok gendong kok Kang Jamal ngono. Iya wong kange cek rasa kok ngene. Piye lek, Mbak? Jalane kok penak kono mak jere. Penak iduk ki ae. Oh, lha kok dipikir no. Iya. Kok nek mulai metu kono ae. Lah kok gak metu kono? Aku metu kulo nek, Mbah. Walah yo penak kok kelor kene. Lah ora mbok omongi kok, Mbah, ngono ki yo. Kulon yo. Lah yo, lah jarene yo nek ngekeki pilihan yo kono kene apik kabeh ngene, Mbah, kok yo. Lah mikirku kan milih sing gak munggah. Kene iki munggahe dhuwur, Mbah. Munggahe dhuwur aku yo. Lah adikku tak jak metu sing kono yo moh iki. Nek kok tekono ae yo ngono. Jagonge gede-gede yo, Mbak. Lah ya.
Walah ngabuke sekali ngabuke. Jagungnya ini. Aku mang teroro nek sampean melok nak tak cangking, Mbak. Mare yo gak roh nek melok dadine yo wis bar diumbah yo di gak ning lemari ya. Ya yo. Apa sampean rono Mbak nek anu sore iki ngemeno njupuk? Lah yo aku ngene cara pengulihno ki yo alah ngondra petuk eneh ngono mikirku ki. Dadak rarah nek ning kene yo sampean melok. Lek Yanto ngiringno aku numpak motor ora kerasan Des. Di selip kowe. Mare yo jenenge wong lanang mek wong wedok. Lah yo. Ketang-ketang bisa teko kene ya, Guys. Marai Pakku ki ngono, Guys. Tanggungan iki akeh ning omah iki. Sik golekno sapi ning sekolahane Dik Dinda bareng kuwi. Jadi ya gak iso melok, ngene wis rencana Dik men mulo. Milih nggon sing gedhe-gedhe sing ndi yo. Wis tidak ra iso melok. Nang omah yo mergawe. Iso yo mergawe gitu. Kudu lanjut nah.